sepeda. Urip-urip entek bensine. Ono iki. Urip. Sepeda kucluk. Biasa penyakit yang urip kok. Iki mek ono wong. Oh alah. Sajen durung tak kontak, Bos. Iki apa sing marai? Lah, ngene ta. Biasa penak kok. Angel kon panjalane. Wah, nyekso wong. Pak, oleh PR kan gawe layangan. Juga dhewe ta kok. Gak iso. Walah, yo sik. Iki lho. Arek jan gak ngenakno wong. Kayak kate ngasu wis kon gawe layangan. Arek wedok kok yo gawe layangan gitu. Endi iki. Wis slamet duwe pring barang iki. Pas lagi jajal ya. Lho. Cangkeh cilian. Nah, ini dah pas. Aduh. Nah, wedok waya keterampilan lah. Jahit. Jadi lo ono suwale bapake suwek dijahitno. Ono daster ibu suwek dijahitno. Kalau ono lambene ibu suwek dijahit. Smackdown wong wedok aku salah. Kru. Keliru. Ini pas paling. Jalan. Kucuk. Ring kok lemes semen. Yo, bel tenan ya. Iya. Bisa. Ya, ngene ta. Dadine iso penak pas. Ya, wis pas sih. Masih. Cepot. Ini cocok. Pas ini. Dah. Cocok. Oke. Pas. Ribut tak buat banyu nduk. Oh alah, banyu mari gawe ngedusi anake, gak ono sing buakno. Wes gimana wong udah isar kok aku rocok aku. Namanya itu apa ya? Alah menang di isor, yo karo aku. Ya kamu sih salah. Oh namanya udah isar kok rocok aku lho. Nah ini apa? Ya ampun, kan gambar layangan, iki lho kudu gawe layangan. Gambar layangan? Hati keliru iki.